jen gue kerok. Ono mbake bubuk. Masaku kok yo. Parian boten. Langsung. Parian ora? Mas Zainal parian ora? Anu, Mbak Zainah Zahra. Yo parian Mbak Elisa sih. Turut. Zainah Zahra, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngompo kok, ha? Iya, dan ini aku disabune nok. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Rawang ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki gesek bojomu stoke. Ayo wae, parian. Mangan jadah. Iya. Sering karo-karo pemain lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Oh ayo. Oh ya pesek lho guran. Baca toh mangan jadah. Ayo karo geran tubuh, mangan jadah. Kudu mangan entang tok ah. Wis toh, ayo mangan jadah. Ayo. Wis toh, ayo. Mangan jadah. Iya. Mangan jadah. Lu mau sebut taleni burung lu. Mau nek meletre lu. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sapa nek karo mbok tes? Sinden liya mbok menawa aku arekan ae. Terus parian Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya kedang, Bu. Iki wong senior. Panen to, Pak. Aja sembrono. Ibu piyambak go parian, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Ini ngono kok. Delok gajah. Delok gajah, mosok ini gajah iki. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajah harus mangan sate. Ora. Sing delok Iya. Mbak Jepay. Mbak Zainah. Takut kenang-kenangan iki jenengan, Go. Wayahku. Wayahku wis aku kenang-kenanganmu. Ora apa-apa, senior salah lisan. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Mugi kathah rezekine. Amin. Pokok dungane Kiai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Kiai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Iya. Nggih pisan mawon ngatur siang ya. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Satu lagi sembarang bebas. Wih, Iki tangan iki apik iki. yo. Sapa sing lali aku. Yo Pika. Yo, Satu lagi, yo. Anggo dhem sik. Ayo. Biaya dhem iki pantes ya. Pantes. Nek dhem iki. Sing awet. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dhem kok. Mbak, ayo, nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Hah? Siwur. Siwur ya, siwur. Siwur nggon nyerang ebor. Oh, sijuk. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Ah. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Jamin di dewe ya. Ya lanjut. Lanjut. Panas udan panas aling-aling capek gunung
Iki tak selani nggih Mbak Elisa Mas Gareng. Menika wonten pengumuman motor Supra X 125R dengan plat nomor AG 4853 VBR AG 4853 VBR helm merah 2 jarak datang di parkiran Gapura. Ya. Semoga mbuh nutupi mbuh apa iki ya. Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR. Ya, pun matur nuwun. Ya, lanjut.
saking sinten Mbak Elisa sing caping gunung niki mau? Heeh. Enggak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, ini tadi toh. Caping gunung. Saking sinten nggih. Sampun katur nggih niki mau.